Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini ditulis oleh Bayu Adi Prasetyo dari Dukuh Ngepeh, Desa Senganten, Kecamatan Gondang, Bojonegoro. Cerita iki tak alami aku dhewe karo koncoku sing jenenge Apip. Waktu iku sore-sore aku karo Apip budal ngopi ning area Temayang. Waktu ngopi aku karo Apip lan sak koncoku akeh padha cerita-cerita sampai lali nek wis jam songonan bengi. Terus aku ngomong, "Pip, wis jam songo bengi, ayo balik, koko nek kebengen, hawane adem." Terus Apip kancaku jawab, "Lah, sak sore aja gugup mulai ae. Padunem kowe iki wedi to?" "Gak usah wedi, setan apa wae, jek yahmene iki urung enek sing metu." Mangkono kandane Apip marang aku. Waktu kui aku lan Apip sak koncoku lanjut cerita-cerita, ya ngono kuwi lah jenenge bocah nom. Critane ya enek kur cewek ae. Sak teruse cerita aku ndelok dilalah wis jam 11 bengi. Apip banjur tak kandani, "Pip, ayo mulai wis kebengen iki lho. Aku serodok wedi nek liwat nang alas Dung Jati. Soale baru dan misan." Apip jawab, "Ya wes, ayo mulai. Aku ya wis krasa adem iki." Sak banjure kuwi aku lan Apip pamit mulih dhisik karo kanca-kancaku. Sak wise aku mlaku tekan alas Kedung Sumber, Watu Celeng, hawane nyolot munggah lan tambah adem. Sak banjure kuwi aku omong karo Apip, "Pip, piye iki hawane kok adem? Kok kaya tekan sumsum ngene iki? Aku kademen e, Pip." "Apa doae, ya aku ya kademen sampai catuan ngene lho." Sak banjure mlaku tekan alas-alas, lan ning ngarep kae aku eling ana sendang ning pinggir dalan, wit-wite gedhe. Sak teruse kuwi aku tekan sendang kuwi uluku mengkorok, mambu kembang kenongo, wangi banget. Aku kondo karo Apip, "Pip, kowe mambu kembang kenongo srebel to ora?" Apip jawab, "Yo, aku masih mambu." Sepedaku tak gas banter gak kuat melayu. Wis tekan jarak 100 meter, aneh, kembang iku sek mambu srebel-srebel terus, koyo-koyo ning nggriku. Pas wektu kuwi aku merinding lan ditambah awak kademen. Aku wanek-wanekno melengak memburi. Sak banjuri aku ngelengak mengguri, atiku kaget lan plas-plasan. Arep nyebut ora iso mergo sompoen. Astagfirullah. Apa kuwi ireng-ireng rambute dawa lan jarian melayune banter karo mengenges. Waktu kuwi api tak jawilan lanjut ngegas sepeda sak banter-bantere. Waktu kuwi aku maca donga sak iso-isoku, mergo lambiku wis kebungkem ra iso omong piye-piye. Samarine aku ndonga alhamdulillah den-denan kuwi tak iwasi wis gak ana meneh. Sepeda sing tak tumpai aku karo Apip yo alhamdulillah wis iso mlayu banter meneh. Sakwise kuwi aku leren ning warung arah waduk Pacal karo ambekan lan nenangake pikiran. Akhire atiku wis tenang lanjut perjalanan mulih. Sakwise kuwi alhamdulillah aku wis tekan omah slamet gak kena apa-apa. Sakwise kuwi aku wis kapok angger ngopi gak tau mulih bengi mergo angger eling kuwi aku mengkorok. Yo sampe kene iki ceritaku diwedeni mbah-mbah gedhi sing karo mengenges kuwi. Cukup semene wae, aja lali. Nek lewat alas Dung Jati, nek tekan sendang-sendang dibel yo,
ben ora ono opo-opo. Salam jimat, salam misteri dari saya Bayu Adi Prastio, Dusun Ngepeh, Desa Senganten, Kecamatan Gondang, Bojonegoro. Auuu.